warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan kasarasan kabagyan tuwing kamulyan. Mugi tansah tumedak tumandung kasio lan kasaryo. Wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kula waratin sagung dumadi raharja nistala satu. Kepareng matur wonten ing ngarsanipun para pemuda sesepuh ing sepuh yang ati sepuh ingkang satu rupa ing pamawas miwah wekdal ing pitutur ingkang pantes kula sedaya wonten ing ngarsanipun para alim ulama, para kiai ingkang tansah mengenaken kautamen kang pantes tinulat miwah tinulodo wonten ing ngarsanipun para tamu kang puji ingkang sumenaken sarta para